sing sarungan. Ayo yo. Ayo yo. Citra Laras. Indonesia, Jawa Timur. Iya. Ayo yo. Ayo. Ayo Mas Agung. Ayo Gung. Ayo Li. Ayo. Teng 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 teng. Yo. Lingo marang janjimu wong bagus nyidrani saiki wis ali. Ojo. Rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Ayo. Rasane ora dadaku wong bagus koyo lunga. Ayo Mbah. Ora pamit aku. Tek. Saiki ato dunungmu mung kacukuning tondo katresnaku. Yo. Kacukuning dadi pepiling. Kak Adik Ganju. Kowe isih ngendi? Rono mrene setakowo ora bisa pisah senadyan mung sedelo. Kita velocity ta mosane iki. Iki nage sapa iki? Bimbingane sapa rek? Aku. Nage sapa iki terusan? Ayo. Sampai aku. Ayo. Lebokno rek. Ayo. Bagus wis kangen ketemu Sri kamu. Cukuning ngajarmu bali wong bagus katresnaku. Kita goyang lagi bersama Citra Laras. Indonesia, Jawa Timur. Buyar Pak Polo. Pak Polo. Separuh sik. Lingo marang janjimu wong bagus welu saiki wis resake awakku iki amarga mikir tintinganmu mulya wong sing tak tresnani. Kauni. Ate mlebu gak iki rek? Kok sik ya angkan-angkan nang Gilpono ya. Ayo Ding. Pipi. Toto ndi? Apaan? Toto ndi Mang Rek? Sik rek meneng ae. Dodo. Ayo, sik. Kosek. Rasane lara dadak ya. Wong bagus. Kowe lunga. Ora pamit aku. Lo ya. Adah jenengmu wong kacukuning. Yo. Kacukuning dadi pepiling.
so bisa senadyan mung setilo hae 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 ayo Mbak Di ayo dorong wayahe Vivi Nang ayo. Vivi Mas asu sawer masu nang ayo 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 lebokno Gong ya nang ayo Gong mlebune Gong lebokno Gong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki ada janangmu omong kaca kuning tondo katresnanku matur sembah nuwun.